swasana obor lumaku lononan madangi swasana alonipun keparengan asta obor wingking para kadang-kadang ing badhe pameksa asta umlawe anyebar maneka warna puspita sumebrak dandaning gandha puspita sekapat gengger gagah pinungso jejere sampai strudalan almarhum Kinarto Sabdo sinangsangan puspita diruncing katandha para kadang-kadang wujud hormat bekti dumateng pepundhe rononan kapratitesaken ingkang aning papan mirunggan pihak jenjem tanpa obat binang kidung uji lalu Kinarto Sabdo Kinarto Sabdo Kinarto Sabdo Atas baru
Ibu Bapak Poltamong Sutresno Budoyo